maju meneng niki. Kae sapa to kae sing rambut gondrong kae? Mbok ngatur raket mau. Kok masane kaya dukun ngono ya. Kuwi Gus Gendeng kok dukun. Kuwi Gus Gendeng. Kene iki ra ketok lho, Mas. Lah iya wong ngono ya nggih klambi ireng. Nggih ireng-ireng. Lah kok ketok putih untune tok ngono jan. Kuwi Gus Gendeng. Gus Gendeng iki sapa? Lho, piye to bocah iki? Tapi wonge waras. Lho. Waras. Piye to maksud? Lah nyapa kok dilane Gus Gendeng? Gendeng kuwi ora ana gendeng kuwi genah tur mudeng. Wah, Jadi berarti genah ning agama mudeng babakan agama. heeh, Mula heeh. Kayak ngono wis tanggep mbahku dhewe. Berarti engko mbok anggap Mbahku dhewe. ya engko berarti ora usah pamit langsung mulih ae wong bae dhewe kok. Lah jane ning kene kan aku ora bayaran to, Mas. Lah iya. Wong niate ning kene kan aku ngaji. Ngaji. Golek ilmu. Ngilmu, mergo- Niken salindri iki